Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Faza Maulana. Saya ingin menyampaikan sedikit informasi dari kitab Asrorus Shaum tentang rahasia puasa. Di sini saya akan menjelaskan tentang keistimewaan puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung saja. Fa inna shauma mongko sak temene poso iku rubuul imani seprapate iman bimuktadha qaulihi kelawan tuntutane kauli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli yaiku berupa asomu utawi poso iku nisu sobri separone sobar wa bimuktadha qauli lan kelawan tuntutane ngendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane asobru utawi sobar iku nisul imani separone iman. Puasa itu seperempat dari iman dengan dalil bahwasanya puasa itu setengah dari sabar, sedangkan sabar setengah dari iman. Bisa langsung jelas bahwasanya puasa itu seperempat dari iman. Sumawa nuli utawi asom iku mutamayizun dadi beda apa asom bihosiyatin nisbati kelawan keistimewaane yaiku den bangsake ilallahi ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala mimbaini sairil arkani saking antarane sekerine piro-piro rukun Islam. Itqala ing dalem nalikane dawuh sinten Allah taala Allah Subhanahu wa taala fima ing dalem keterangan hakahu kang nyeritakake ing ma anhu saking Allah sinten nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam nabine Allah Subhanahu wa taala yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane ing lafat kullu asanatin utawi sakabehane kebagusan iku bi asyri amsaliha den bales kelawan 10 pira-pira pepadane al hasanah ilasab imi ati dzifin tumeka maring 700 tikelan ila siyama kejaba poso fa innahu mongko sak temene asaum iku li kaduwe ingsun Allah wa ana hale utawi ingsun iku aji bakal bales sapa ingsun Allah bi kelawan asyam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala membedakan puasa daripada rukun-rukun Islam lainnya yaitu dengan keistimewaannya. Seperti yang diingatkan Allah Subhanahu wa taala dari cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setiap kebagusan akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 10 sampai 700 kebaikan. Illa siyama kecuali puasa fa innahu li wa ana ajibihi. Maka sungguhnya berpuasalah kamu karenaku dan aku akan mengganjar orang-orang yang berpuasa. Intinya saking istimewanya puasa, Allah sampai membedakan puasa dengan rukun-rukun Islam lainnya. Sampai-sampai Allah akan mengganjarnya sendiri. Waqat qala lan teman-teman ngendikan sinten Allah taala ngendikan ing innama yuwafa angin pestine den tuhani sapa as-sabiruna pira-pira wong kang sabar ajrohum ing ganjarane as-sabirun biiri sabin kelawan tanpa hitungan. Quran surat Az-Zumar ayat 10. Wasaumu tawi poso iku nisu sabri separone sobar fakot jawaza mongko teman-teman ngeliwati apa sawabuhu ganjarane asom konuna takdiri ing angeker-ngekere pangira-ngira walisabi lan hitungan. Sesungguhnya orang-orang yang berpuasa pahalanya akan disempurnakan dengan tanpa hitungan. Quran surat Az-Zumar. Apa hubungannya dengan puasa? Yaitu asaumun isusabri, bahwasanya sabar itu puasa itu setengah dari sabar dan maka orang yang berpuasa ganjarannya akan diberikan pahala tanpa hitungan dan tanpa perkira-kiraan. Wanahika utawi kang nyukupi ing sira fi ma'rifati fadlihi ing dalem ngaweruhi keutamaane as-shaum iku kauluhu ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane rupane waladi
demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadihi tetep ing dalam kekuasaane alladzi lahulufu utawi yekti lahulufu famis soimi yekti ambu bajine tutuke wong kang poso iku adiyabu luweh wangi indallahi ing dalem mungguhe Allah Subhanahu wa taala min rihil miski ketimbang saking minyak misik yakulu ngendika dawuh sinten Allah azza wa jalla dawuh ing innama yadharu angin pestine ninggal sapa as-shaim syahwatahu ing kepinginane as-shaim wa ta'amahu lan panganane as-shaim wa syarabahu lan ombenane as-shaim li ajli krana arahe ingsun Allah fasaumu utawi poso ikuli kadwe ingsun wa ana hale utawi ingsun iku aji bakal bales sapa ingsun bihi kelawan asaum waqala lan ngendika sinten sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan ing lil jannati iku kadwe swarga babun utawi lawang yukalu kang den ucapake lau kadwe albab apa arroyanu aran royan la yadkhuluhu ora bakal melebu ing royan sapa illa shaimu kejaba wong kang padha poso. Dalil yang menjelaskan keutamaannya puasa yaitu waladhi ilairihi yang artinya demi Allah bau bajinya mulutnya orang yang berpuasa itu lebih wangi di hadapan Allah daripada minyak misik. Yaqulu Allah azza wa jalla Allah Subhanahu wa taala berfirman sesungguhnya orang yang puasa itu meninggalkan nafsunya, makanannya, minumannya karena Allah Subhanahu wa taala. Maka berpuasalah kepadaku dan aku akan memberi pahala orang-orang yang berpuasa. Dan Nabi Muhammad SAW ngendikan di surga nanti akan ada pintu yang bernama Ar-Royan. Tidak akan ada yang masuk kecuali orang yang berpuasa. Wahwa utawi as-shaim iku mau ngudun den janjini bilika illahi ta'ala kelawan tetemune maring Allah Subhanahu wa taala fi jazai saumihi ing dalem piwalse posone as-shaim. Qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala Qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ing lis-shaimi iku kaduwe wong kang poso farhatani utawi kebungahane loro rupane farhatun kebungahan siji inda iftarihi ing dalem nalikane buka puasa bukae asom wa farhatun lan kebungahan wenehe inda liqai rabbi ing dalem nalikane tetemune ing pangerane as-shaim wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ing likulli syai'in babun wa babu ibadati saum as-saum likulli syai'in iku kadue saben-saben suwiji babun utawi lawang wa babul ibadati utawi lawange ibadah iku as-saumu poso waqala lan ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika rupane naumu shaimi ibadatun naumu shaimi utawi turune wong kang poso iku ibadatun ibadah. Di sini dijelaskan bahwasanya
orang-orang yang berpuasa akan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu dengannya, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu saking spesialnya orang-orang yang berpuasa, sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala menjanjikan bahwasanya kita orang-orang yang berpuasa akan dijanjikan akan bertemu dengannya. Dan lisoimi farhatani, ngendikannya Nabi Muhammad SAW, ada dua kebahagiaan bagi orang yang berpuasa. Pertama, kebahagiaan saat berbuka. Pastilah saat berbuka bahagia karena satu hari kita tak makan tak minum. Saat berbuka kita pasti bersemangat. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, dan kebahagiaan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti di atas tadi bahwasanya orang-orang muslim yang berpuasa sudah dijanjikan akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Muhammad SAW ngendikan, semua perkara itu pasti ada pintu, dan pintunya ibadah itu puasa. Dan Nabi Muhammad SAW ngendikan lagi, yaitu tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Nah, dari sini berkesimpulan bahwasanya orang yang tidur saja dianggap ibadah pas puasa, apalagi melakukan ibadah-ibadah yang lain. Keren. Warwa ngeriwayatake sapa Abu Hurairah radhiyallahu an anahu ing satemene Nabi iku kola ngendika sinten Nabi ngendika ing idza dakhala ing dalem nalikane manjing apa syahrul ramadhana wulan Ramadan futihat mongko den buka apa abwabul jannah pira-pira lawange swarga wahul liqat lan den kunci gembok apa abwabun nari pira-pira lawange neraka wasufi dati syayatin lan den bondo sapa syayatinu pira-pira seton wanada lan ngundang sapa munadin malaikat kang tukang undang kelawan ya bahyal khair wong kang nuprih kebagusan ulam halumma preneo sira waya bahyas syarri lan wong kang nuprih perkara Allah aksir pergilah kamu. Abu Hurairah radhiyallahu an meriwayatkan sesungguhnya Nabi Muhammad SAW dawuh ketika masuknya bulan Ramadan itu akan dibuka lebar-lebar pintu surga dan juga akan digembok, ditutup atau dikancing pintu neraka wasufiyati syayatinu, dan para setan-setan itu akan dibondo, diborgol munadin, dan malaikat yang tukang undang akan undang seperti ini, ya bayyal khair, hai orang-orang yang mencari kebagusan, halumah kesinilah kamu, waya bahyasyari, dan hei orang-orang yang mencari keburukan, aksir minggirlah Anda. Wakola lan ngendika sapa waqi'un sobat waqi' fi qouli ta'ala ing dalem tafsire dawuhe Allah Subhanahu wa taala, rupane dawuh kulu wasyrabu ilairihi, kulu mangano sira wasyrabu lan ngombe sira hanian hale enak-enakan bima sebab barang aslaftum kang wis agawe bagus sapa sira fil ayami ing dalem pira-pira dina al kholiyati kang wis kelewat. Quran surat Al-Haqqah ayat 24. Ya utawi al ayyam
al kholiyah iku ayyamus siyami pira-pira dinane poso. Ittaroku ing dalem nalikane ninggal sapa ahlul jannah iku as-shaimun fiha ing dalem al ayyam al akla ing mangan lan ngombe. Sahabat Waqi pernah berkata, yaitu menafsirkan ngendikane Allah Subhanahu wa taala, yaitu makanlah dan minumlah kamu dengan bahagia, sebab sesuatu yang telah kamu lakukan di hari yang sudah berlalu. Surat Al-Haqqah ayat 24. Maksud dari al-ayyamil kholiyah, hari yang sudah berlalu, yaitu puasa. Karena orang-orang yang berpuasa itu meninggalkan makan dan minum, maka berbahagialah kamu ketika makan dan minum. Sekian dari saya. Wassalamualaikum. Sebentar dulu Mas. Ada pertanyaan nih. Ji. Dulu ya, belum selesai. Rasanya kurang kalau nggak ada pertanyaannya. Oh iya. Beneran bisa ngaji atau cuma konten kan? Perlu pertanyaan. Bisa. Yang pertama, masih lihat wanahika fi ma'rifati fadlihi qauluhu sallallahu alaihi wasallam walladzi Sallallahu alaihi. ila akhir. Pertanyaannya, fi ma'rifatin itu kalimatnya apa, i'rabnya apa, dan juga susunan apa? Silakan dijelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Fi ma'rifatin itu kalimat isim. Karena apa? Karena kemasukan huruf jar, yaitu berupa fi. I'rabnya itu i'rabnya jar, karena kemasukan huruf jar tadi, yaitu fi. Dan ini susunan jar majrur, karena itu kemasukan huruf jar fi. Emangnya huruf jar itu ada berapa sih Mas? Menurut kitab yang saya pelajari, kitab Jurmiyah, huruf jar itu ada 9, yaitu min, ilah, an, ala, fi, ruba, ba, kaf, dan lam. Beda. Pertanyaan yang pertama ses. Terus pertanyaan yang selanjutnya itu ada hadis Nabi waqala sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Ini ibadatun. Pertanyaannya, ini itu secara sorof itu termasuk kalimat apa? Silakan. Secara sorof itu termasuk kalimat isim fa'il as-shaimi, yaitu soma yasomu, soman wa masoman fawasaimun. Isim fa'il itu mempunyai binanya bina ajwaf, karena di tengah-tengahnya itu ada huruf ilatnya. Ya, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.